Kampung 762 PE Sumo Jig 20 gram. Jam 7 sarapan dengan godok. Aduh lumpur. Woyo. Turungannya bonter. Ono iwae iki wae. Ono iwae. Sawise ono iwae. Oh, ya ora to, ora ditik iki. Ayo Fas. Ini wae. Woi yo, kam. Para mundi le. Para mundi. Glomo. Awak udah disaut tuh. Ya ampun. Kalah karo sing duwe papan rek. Ya Mas, delon ngene Mas. Ya mau kata-kata, kata-kata. Aduh, mantap Mas. Mantap, bro. Mantap. Ono iki sak kilo timbangan cocot iku, lebih yo. Oh, lebih Mas, le sak kilo timbangan cocot iki. Aduh. Aduh. Mantap Mas. Lek nyokot iku rek. Untune iku. Api notok ae. 20 gram. 20 gram. Pakai lumut.
Woi, woi, woi. Iya. Woh. Hei. Main, main. Main, main. Alhamdulillah, bos. Sinta sepiro.